A few moments later. Ya ampun, aku lagi lho raiku dewe sama tunggu ju. Bisa goblok, bunter kok garangan. Dan jember. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ini aku lagi teko neng Tegalan, soalnya aku mang jupuk wedhus neng Tlaga Tuwung. Alhamdulillah wedhuse wis digawa Mas Danu, wis diopeni neng omah Mas Danu kono. Lah iki nyemprote wis sarbar. Aku ndelok raiku dhewe saka wong kali sebo bunder kok jemblem. Bismillah ya. Gladuk tenan kok. Tak apa ya. Sehat? Rakam barang berikas. Nah, ini guys, aku gak HP ini Mbah Momo karena HP aku patronin type. Iki jagunge omahe kae. Mendunge peteng tapi kok ora udan. Muga-muga kok udan ya Mas ya. Oke. Muga-muga udane kok bengi ae. Maksudnya gak saiki. Mendunge kaya ngono ya ora sido no. Lah iya. Bersama Pak De Sulaiman suhu dari segala suhu. Oh, lho Mas. Jagunge wong. Kok narason kok. Pecicil pisan. Wes jagunge mendrip-mendrip bene ana rason kaya ya modar pisan malah. Duh, nek mergahe ngene iki, guys. Grutuk. Duh. Wes arep arek gel karep mengisor jani witok rek. Wes karep jani. Karep mengisor tok gel. Di. Rong. Tak kira karep jani kuwi. Kulone urung dibae besti. Ki dalan guys ki. Lho, ki dalan lagi menuju yup-yupan sing gak dipateni. Ki wite, dadi ngene dhewe sing ora mati telu pet gedene. Kene kae. Oh, ana ini. Lho. Spoil. Ini. Nah, ini kae nggone Mas Joko sing lenas resik iki tebu iki. Ini Mas Joko yang dua mbak ini disek. Disek tebu. Eh, yang harus berarti semprot gosong-gosong kayak geseng-geseng. Apa cu tau enti mang lo kayak apa ngarep
Nek Sulaiman kok cuma peton mari cilik dhewe guys Nek Sulaiman. Cuma pletik. Sekong alhamdulillah ya pemirsa. Lemu. Wicu. Maring ini terus diabuk engko dilungkas guys ngenteni udan ya. Belum mendung koyok ngene lho. Gak nyeblok, nyeblok nek kok gak apa-apa. Aja sing nek nyeblok saiki. Turu bahaya, urung barek. Bulune iki lho guys sok terundiap. Jagung iki ben gede-gede sik kok tak rondape guys jagung nek ayah arep panen ngene guys. Besar mucuke kae. Langsung tak on rondap. Masuk ya Pakde ya. Terus dironda pas bar mucuke ngono kae lho. Oke. Artinya apa nih Pak? Beno kangen. Beno kangen ini. Malah banter. Malah piye? Angger pot nang isor. Jagungnya kadang ini rada kuning-kuning guys kesemprot tapi ya gak apa-apa sementing gak apa-apa sih soalnya anginnya kok ngene guys kok bengi ae Pak De. Ngene iki ngesakno ngene iki lho guys ya. Iki ngene tangga. Jagunge ra dadi. Lah ngisiri ping bolak-balik ya panggah ra dadi. Sukete ketel jagunge koyo ngene dadi alhamdulillah kita bersyukur karo Gusti Allah dikai dalam rangan rezeki jagung lemu iki lho guys. Ini kena icere goro-goro niki telat biasa nih. Iki kan buat telat, buat orang, buat bareng, buat telat. Aku juga roh guys. Karung gini di BK. Udan guys aku duwe deal di deal. Alah, melayu neng kono dadi ini orang bar guys sih. Wes ora apa-apa. Dilanjut nih sesu ancan Gusti Allah aku neng kono. Sebentar yang kerudu ini dua pisan. Dijel aku. Leti si murah senyum. Loh, jari si sapulur Pak Dil. Merkal, ngepulkan kare saudun. Merkal satu saudun. Karena saya di ya. Ini nongko konti tau emang. Paham? Iku paham. Sopo? Bah, bam. Konti bang. Iku cerita lo si pecah ya. Berarti cara lawan kau kene awan cuma sama ini ya. Sama konti ada nongko. Ngerar. Cucu anaknya mangan. Soalnya lah grimes disemprot percuma. Terang, terang. Ini terang ya kak Wopong. Dan terus.
dan terus terang nyemprot nih ngono guys. Nggih. Oke lo guys. Langsung sukete modar. Sukete. Langsung garing sering guys, Rodro. Wes ranggo sesuk-sesuk. Mati saiki langsung. Sedina apa rong dina? Rong dina. Enak udan enak ya padha ae Mas. Lah ya. Makane manut, manut aturane Gusti pokoke. Ora kudu manut yo nganggur. Lah ya Mang, ora manut iki. Lah ora manut. Manut kowe. Ora manut udane kok kira udan ngopi saiki manut. Aku wis moda sithik nekat iki udan tak abuk sesuk rong kita setengah. Jagung betes ra masalah. Penting abuke terdeli. Apa? Alam dikene udan padha ae. Tapi siram iki. Oh, penyu ah. Mumi iki lho. Siram. Ya mi wonge jarang mangan mie kok. Tak wae kok. Lu sik bilang, lu sik ngisi. Kok ora guys, lek te bagian banyu. Lho, sembatem lho. Berarti sapa kuwi? Mbak ngono. Kuwi. Gak montore ben ning kono lah Mas. Awal kok. Awal ya ora tenan. Suwi guys minggu enek gak udan bles. Kene. Den kopi. Kono nek ngopi nggih nggih dhewe. Den kopi. Wayahe wayahe. Nggih nggih dhewe. Wong kare iki yo papat ora papat yo patang gas. Guys, diwayahe kopi lho. Tak usuk masuk ngidul wis. Nggih dhewe kan. Ya Allah, sedo ya Allah. Sing terus ngarep arep iki wis suwi wis rong minggunan. Gak diudan. Mas Haji tuku obat ya, Mas. Mas Haji suka tekan. Kayak Mas Haji sik guys. Mas Haji sik kata cilik. Alhamdulillah. Udan mak udan.
kopisan dereng jenengan. Dereng. Oh. Nek iya kowe, iya kowe. Ini kan jangan kalian rokok aku nyonyok lambek. Guys. Alhamdulillah gak tapi yang kesemprot ngono kuwi lagi mung mati apa urip? Apa? Ora ngono sak jam. Mati. Mati. Alhamdulillah ya Allah akhirnya udan. Rong minggu lu dinteni. Jaring dingin, nek dingin aneh pon dingin jaring lek ojelek, lek sopo lek kairan truk yang gelundung. Gelundung ini, oh gak gelundung jeblok nenek gak? Kasih saya kalau miring, segini kilo wes gak kuat nih. Gak kuat lah. Biar para pes rong minggu lho sama tim audit yono alhamdulillah cakes ya Allah sekinta kami. Bisa kan omah. Jenengan urung udah kan telepon Pak Eri, telepon Mas. Nganu gak nyambung. Mas Tawi paling gak gue HP kan. Nanti. Jadi Pak Eri ora blas Mas Bagus kene kene grimbe saiki Pak. Meliater. Utawa dua lah jenengan. Saya atas gerbang emang buat kancing orang gak? Bu, kunci ini buat mana dia sih? Yo gak? Ngapu besok. Ngopi. Iya. Pura-pura sangat jelas. Un.
Gelasnya 6 ya kabe? Jiro lupat mau cukup gelasnya 6 mau lho lepak dikit ya gak ngopi? Oh betul ngopi kopi tubruk mana arak tuh? Iya nih kopi gak tuh ya Gumiku terus ke sing kono terus iki guys kene gak terus kono dulu. Kono dulu sampai gak nganu sampai gak ketok. Kene tapi mek grimis tok padu. Lah yo lho, ngrawuh ra ketok lho. Enggak bisa ketok ngrawuh. Kan aku mau Ini jam 3:15 ya. Beliau ini masih mau lanjut lagi. Karena gremisnya wis tinggal sedikit-sedikit. Iki koyo sapa? Gluduk-gluduk. Gluduk kok ini. Ayo tapatori. Aku mau akan persiapan nak balik-balik aku nak ngono perkara udan. Lah iki aku nang kata-kata sawetara. Tapatori dulu. Iki kok nak deres yo. Layun nek. Bedang nek guys iki. Ora nek deres iki yo ora telek tok. Pak Deono sing wis teko kono kae. Pak Deono, Joir, Mas Unce, Pak De Sulaiman, Pak De Tiono. Ini pada jam 3:15 guys. Beliaunya masih lanjut lagi. Jam 3:15 masih lanjut lagi. Ya Allah Gusti bangeten lagi nyemplung teko. Rene rasa buat terusno. Lagi. Lah kembali nih wala ya Allah Gusti. Kagak mlaku tarik. Nggih. Lah jenten tak e, Pak? Duka 250 monon. Ket wingi. Aku dewe. Nggih. Pertama siap. Wah, iki jane cara udiane entuk ngono wae. Kowe lempek. Nggih, nek cara udane tuwer ya, Pak Dhe. Wis wekal ora karo-karowan kok. Nggih. Lha kok udan kriyo. Ora aneh. Wis jagung lah ilmu. Alhamdulillah nggih. Tekelen. Di beda alam Gusti. Oh alah bangetan.
Wes balik. Kuwi tangkine posisi iki bar do diseni kejekan. Kebak-kebak ngono lho. Iya, gitu ya wis sampeyan kan. Tapi tetep bar mung gedan kan tetep bar. Bar Pak Dinan cara gaudan bar ning. Soalnya nek iki disemprot percuma, guys. Nganggur. Nganggur obate. Maro awan ngono cah ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Malah ini. Lah kok kayak wong dolanan ae. Iya. Kadung ngetik di tengok. Jangan nih. Kono tours, kene mak, gemes tapi orang yang urung nang si jago, urung nang si jago. Ada kadung teko kono balik nah. Arep entok lek. Ada obat iki sak